Jenengan ki ngendi? Ora pandean lho. Wis panggilan sak karepmu. Iya, Mbah Jono, Marcelin sop. Coba aku tuku tape to tak kene ning opo? Kowe kok tuku tape, aku tuku ndek wijen lali ra tak go nyang omah dipangan pitik. Kene ngendi gone lah wong sop-sopane sing Kabar masak-masak. Piala Dunia. Aku tidak mengikuti Mas Rama. Apa iya toh Kang? Piala yo info ngopi lek ngono karo bolo-bolo. Asli mana Depok Panggul Trenggalek. Aku lho yang perjalanan Depok Panggul PP 45 menit sampai kok. Jadi lek metu ki aku masak seretan ngono tok ora tau mampir-mampir aku. Di Jawa Timur, guys. Tapi bolone sing akeh. Ora aneh. Padoning paraan. Sop-sopane tak go medun, dimasak nulis mateng. Nek katut medun tak asline wisan. Wis tak anu ket kono lho. Gunung Kidul ki ngendi? Jogja? Serangane susu Lho, kok dhewe Jawa Timur. Trenggalek. Ya. Kayak kuwi lah. 14. Ning anu ku lho, Kang. Tahu bakso topping. Apa sih? Tahu bakso topping. Iya. Betul. Ku lho ning anu Menggolek ya nu. arah barat. Yo, arah sawan apa barang. Ku lho nang kono ku lho. Aku kepo wi. Pak anu godhong. Tapi Oh iya, Jawa. iya masuk. Itu cah alisku katut. Pengergi yo enek Depok Tombak bukan Depok Bendungan. Ada. Depok Bendungan Trenggalek ada. Depok Panggul ada. Wis diki lanange jagat. Boy sing filter eneng mbak ning ngono. Ora mudeng aku. Enake ya ngono kebiasane. Ndeleke ngendi yo? Panggul. Panggul. Warungan. Papa datang mama sedikit. Oh, iya. Paraan jauh main. Duk, amah watu agung tuang Depok aku saya. KTP ku lho udah Depok. Dongko KTP ku. Panggul karo Dongko pundine yu sampean dari arah mana cah? Aku tak jelas nih dari arah Dongko apa dari arah Panggul Pacitan. Tulan rene lo nek munjungan kah atau maus. No, dalam masih aku pripon. Lah zaman ora kerja to? Lek Adi Susilo Bambang Yudhoyono. Tangga kabupaten. Iya. Omahku Karangan, munggah lewat Dongko. Nah, nanti kan Dongko ya cah, Dongko Jalan Raya terus saya Dongko nang tembusi Panggul. No. Kok ibu aku loh yang masak. Tape to nah. Iya kabar alhamdulillah sehat. Ayo. Aku memberi info kepada yang belum tahu cah yo. Sing wis ngerti menengoy. Ora mbak nyapo kerja ngangklek. Alah gayamu kerja ngangklek. Tadi aku goreng tempe tok sama masak jamur di sayur bening. Sama wortel. Gaya nyapo kerja aja deh. Tak wakilannya gue tak mau kerja, aku tak sing kerja. Nah, nih, seger cah, seger.
wayah Jumatan toh. Jumatan ya, Jumatan. Ayo mangan bareng. Awarak aku lek bareng-bareng dewe-dewe ae. Dalam. Halo Mas Edi. Yo cah wayah Jumatan nih yo. Wayah Jumatan cah. Jumatan. Yo, Ojo nunggoni aku ae, aku. Thank you. Pantunnya yuk, iwak yuyu. Campur lele ayu-ayu ono sing duwe, mantap. Gitu cah. Kok pening filter. Depok Panggul Trenggalek. Ojo takok-takok, males aku. Tontonan ae, ora usah takok-takok. Jumatan dek kene ae. Iya. Mas Kur. Iya mbrawek cah kowe kok lek nunggoni aku ora gor sembarang-barang ya. Posisi Depok Panggul. Walah wong Panggul. Yo.